Yo, diangkat. Angkat, Cak. Wah, iki lho duh, opo iki? Iki wak iki. Lho, koyo ngene iki. Ora arek. Lho, kok ketok lho iki lho koyo ngene kok. Duh, sak wong, Bro. Ori, Pak, koyo ngene. Iwak koyo ngene iki lho piye? Kok gaplek. Aduh. Eh sampai dibedel nang jero omah iki Mas Bro. Lha iku lho terus. Iwak kudu jaring tok iki ketok gelap kok ngene. Loen. Loen Mas Lur. Piyo. Lah iki lho jan suwenge ra mari lek nguculi karo Lur. Iki ambah pindune iki. Eh iki piyo. Hah? Iwak iki wak sesek iki Mas Lur. Iwak iki don. Aduh, ini jaring iki. Iki kudu jaring iki. Wis kabeh. Iki kok. Iwak lori iki lur. Aduh. Kan ngene sampean. Ngemper-emper kaya ngene. Piyo. Nah, Pak Lur, saiki kan keomban mancing sip iki, Mas. Nah, tunggale kokrok iki tunggale. Kokrok lur, dicembreng. Piyo. Iki wak koyo ngene kok samane keomban dan sip. Iya. Mancing jeneng Doni bareng ngene. Pak juga gede-gede ngene. Jaring iki. Musim lemuru iki Mas Lur. Yo. Sampai kebak jaring iki sak teras. Yo. Wis sing penggawe mancing dan mancing iki gawe umpan Mas Lur. Iya Doni kok le mancing Don. Mari-mari kok ngok ning. Heh. Ayo ngok ning Mas. Ngok ning ngono. Ora seru aja. Sekali tebar langsung orang sekampung Lur. Sekampung mengambil ikan dari jaring iki lho. Ora roh nyantol. Orane cekoke are orang. Yo. Oleh areno. Ora godhera. Lah iki Lur, iki kwetok wis sak bak iki. Iku mari. Kirim nono pandi lewat lemuru pandi kirim nono wonge kok dawane nono sak wonge cuti kan mak jalan cuti ngono kok ngono to kira tot wong aduh eh dan pantan iki aduh sak grepe kok gede mana Mas. Iya, Mas. Angel lah Mas, ujilane Mas. Rada sulit, Mas. Aduh. Kualan, Mas. Kualan iki. Oh, iki. Iki kegedhen iki, Mas. Iki. Iki sak kampung iki panen lemuru iki. Mak. Menrene langsung ayo sing butuh merapat iki, Mas. Aduh, merapat iki. Kayak umpan kenek, tege goreng gelawu ya kenek. Sing iki digoreng. Sing iki digoreng, Mas. Iki ya ikan iki, Mas Lur lho. Ya nangin toilet dileput iki iki, Mas. Kepidek mentotot. Angel. Sampai kangelan iki lek ngerah. Kamu yuk, kok dewe ini? Marai. Anak rumah ada ya. Hah? Nanti, anakmu. Sekolah? Sekolah gitu tuh. Biar dek, anu. Kelapiro.